rezekine lancar usahane. Angkringane sok kala-kala mampir. Angkringan jalan Kidul Lapangan Mojo. Kidul Lapangan Mojo ngarepe Pak Dokter Budi. Kudu beda, kuwi sing njaluk sambel kemangi. Oh, sing sambel kemangi nggih, mungkin laris. Jenenge angkringan apa? Angkringan Pak Leo. Ngoten Pak dalang jenenge usaha iki sesuai dengan namanya. Yo angkringan Pak Leo. Pak Leo. Bila Pak Sujo iki Pak Leo dadine rokok yo nganggo L. apa? Long. Rokok Apal rokok lau. Jadi sesuai dengan namanya di usaha. Mane sesuk kowe di usaha apa ya jenenge Tatin ngono. Lah ya bocor. Lah yo Pak mane Tatin sel kanggo pulsa. Nek omongane kaya kowe. Iya. Padane bakul wedhus apa kirek ngono. Yo Gatot. Besok Gatot wedhus. Lah ya ta Gatot bakule wedhus dadi tulisane Gatot wedhus. Oh ya bener. Lah ya ta? Tonggoku ki tukang cukur. Dadi Jenenge Subardi. Ngarepe ya ditulisi Bardi Cukur. Kuwi. Bardi sel. dan dicukur maksudnya Lah jarene Gatot bakul wedhus, kon gawe plakat jenenge apa? Gatot wedhus. Lah tanggoku kuwi Pak Subardi, dhek tukang cukur. Terus? Ngarepe ditulisi Bardi Cukur. Lah bener to? Padha tanggoku kuwi. Nah. Wedeke tukang cukur ku maune laris. Laris. Lah kok Ditulisi. Tukang cukur tukang cukur rambut ngisor munggur. heeh. terus Kuwi laris. Tulisane nggon munggur ditetel bocah. Buar wis pepurut rapayu. Lah kok ora payu? Lah tulisane ditetel Tukang cukur rambut ngisor munggur. Munggure. tulisane munggur ditetel bocah. Mulai ora payu kok yo. apa wacane apa Anu ora sedo nyukur lho maca iki. saya tak tukang Cukur cukur rambut ngisor warung munggur. Dadi sore wit munggur. berarti tukang Cukur rambut ngisor rambut ngisor munggur. apa gurenya kak tukang cukur rambut ngisor Munggure ambruk kuwi sing ono kudune iki. kowe rono nek arep cukur ketae nggonemu kok dicukur Nek ngono ya kowe mending ning anu wae ning daerah Rongkop andinge dulurku ki tukang jahit. apa Jenenge ya Bardi. siapa Ngarepe tulisi Bardi jahit. Dek kowe rono ajare rak jahitke. Ayo. jahit apa Lah aku rak nyukur ke apa? Ayo nek guru dulu-dulan. tapi nyukur rambut Lah kowe jahitke klambi kan ya kene. ayo ben aku jahit klambi kowe rambut ngisor iki apa sing dicukur rambut Ulu cubu rak apa kowe? Lah mungkin ora ana tukang cukur kok nyukur sikil ngono. Lah ulu-uluku dhewe lah ngopo? Cukur kuwi biasane nek guru sendiri iki dijabut ora dicukur. Lah berarti Berarti rambut sing nyukurke kowe lah kowe lah apal. Malah ora lho. Ayo. Biasa Mas Surono kowe. aku iki udah tukang cukur. Aku ora ngomong. Heeh. Ki ulu cubu. Lah kok udu? Lah nek guru sendiri kok rambutnya. Lah ora masalah. Nek jenenge cukur rambut ki sing rambutnya oke. Ngene iki. Heeh, lah jenengan rambut kan beda-beda. Heeh. Lah iki jenenge rambut, sing nang dhuwur mata iki Alis, sing nanggon mripat, idep, nanggon ngisore rong, brios, ngon kene jane. jenggot, Ngon dada, simbar, ngon ulu cubu. mampir terminal. Lah ngopo? Mampir nanggon terminal. Alah kita jaike lho kok. Pak Dalang, Padha karo kancaku. Apa? Sing umum nek dalang diceluk Ki iku gelem to. Ki Sujiyo. Ki Kenci. Ki Gatot. heeh. Nek disiarke nggo ki ra gelem. Sopo ku jenenge? Pak Singan. Hah? Pak Singan. Kowe ngajak gesek. Pak Singan dadi Ki. Ora gelem diceluk Ki, pokoke Pak. Ganti dalang. Apa sampe nek sing jenenge Ahmad dadi Ki Ahmad ngono dadi marang bubar rawat. Apa ki jembleng? Ngajak anu Pak, mang pilihke Pak. Mbak Sasa Sasa. ya Mbak
Kersane Mbak Tati ngasuh ke Mbak Sasa sebenarnya. Mbak Sasa mau menembang apa? Tak kancane ora apa-apa, katane Mbak Tati ora apa-apa. Kene-kene saya Isa. Di sekote ya yuk. Ada Mbak Sasa ini masih Kuliah? masih kuliah. Semester 3. Ya, di pendidikan bahasa Jawa. Ayo Mbak Sasa, ini Mbak Sasa. Iya, dari kita. Dari Pundong Bantul, Yogyakarta. Sugeng dalu Mbak Sasa. Yes, Sugeng dalu. Kita ada iklan. Sasa melezatkan setiap masakan. Nek sasane sakmene iki yo mangkoke supir ya. Ya, yo prajurit. Oh, mangkoke pas. Lah, Jenis serake Pak Sujoyo ana bakul mie ayam. apa? Mie ayam paha Pak Pardi. Lah kuwi mangkok sing tinggo yo iki. Mampu. Jarimu tekon sasane semene, mangkoke sepiro? Lan jedes kulon balik desa kulon dalan. Lor dalane lho JLS kae ana bakul mie ayam. Tulisane mie ayam paha Pak Supardi. Lah kuwi Pahane Pak Pardi ngono piye? lah yo mangkoke sing digo goreng sasa iki mau. Ngono kuwi. Kayaknya jumbo mboten iki, Pak. Jumbo dek jumbo. Berarti kalau niku langsung lebu nggih, Pak. Lah kula nggih mangan. Gue malah kurang diobake kono. Mas Gatot, Ya. ini tadi dari Buduko, mereka kan minta 100 gandrung. Nah, ini lagunya belum ada yang bisa Buduko, datosnya niki dipun ganti nggih Buduko nggih. Ganti napa Buduko? Nggih, ganti napa, Bu? Pepeleng. Pepeleng. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sing pundi Mbak Sasa milih yang mana? Gubuk Asmara. Oh, nggih. Ya ya. Iya. Iki kowe ko sambil kemangi. Aku bar iki aku Mbak Pas ki sambil kemangi. neng gubuk nggawa sasa tinggo bumbu sambil kemangi dadi sak lagu. Sing mangan Gatot. Lawe Gatot. Gatote gur munyai tok karo sangu kambil. Kambile rek, ya ngerti ding nek ngono iki. Kan kowe ngerti kambile tuwa. Kambil tuwa iki nang kentong segede kok iki iki manjake. Ayo Dek, ditendake ya Dek ya. Manut. Dibawa nih. Bapakne coba. Nyingkat nyingkur wiwit maneh nyingkar nyingkur Ini kelintingan iki dadi Iki malah cengkoke apik kok ya. Yo, aja digawe. Cengkoke malah iso minggok rono, minggok rene, minggok. Ora kau nek Gatot ning glujur. gue lah nek nggon aku nek megok-megok jupek aku. Sing apik iya minggok. Ala nek ngene sasa nek ngene tatin. Jenenge sing apik iya cengkoke minggok-minggok ngono. Ini Mas Gatot niku enten reme. Remeh. Jadi agak megok ki mau cekel. Kok dicekeli maksudnya piye? Barang kan ora dicekel yo merucut lah kowe. Maksud tak, aku dari kelingan mau lho. Apa? Kowe mau ora arep munggah panggung rak pipis ngono ta? Heeh. Kayak ra ono lampune ta? Heeh. Kayak aku buka sithik mergo tak buka ben ketok. Anu kuwi ta kamar mandine. Tekan. Aku kira sengaja kan aku mentani dirimu. Heeh. Lah aku tak takon pertanyaan. Apa? Kowe nek pipis kok dadak dicekeli ya buat apa piye? Tak takon aku ki. Anu Pak, jenengan jawabane padha karo aku ora. Kira-kira iki ditakoni kok wong lanang ki nek pipi dicekeli ki apa abot apa pripun? Ndak ucul. Oh, ndak ucul, Bro. Pertanyaane, kok ora kepepet kok piye kok ndak ucul iki? Hah? Kok ora dikurungi? Lho.
Dilepas. Oh, kurungannya dilepas. Berarti saya orang nganggo. Delok. Oh iya. Berarti menamu nek tok cekeli mergane Arek punya buat menghibur melinju. berarti kan rasa dicekeli ra apa-apa. Kok kita nono sesuk ganti tak indrik kowe. Apa? Ya ora lah nek kowe mau kan wong yo buka lawane kok ora ditutup rapet. Dilalai aku ngenteni munggah kok malah blok. Pas gatot iki nguyu kok dicekeli itu apa ta? Kowe ya dadi takoni. Apa? Kowe nek nguyu dadak dodok apa semulang ketojo kowe. Ayo nek guru ngajak libur ayo. Jenenge sopan santune wong wedok iki nek pipis yo ndodok, mbok jajal kowe yo ndodok rasa ngadeg. Kowe yo kelungguhan ya rekoso. Iya terus iki. Lingsen. Saya boten. Saya apa saya? Aku takon tenan kok meneh pamit ke mayit ora yo. Wong sing takon saya. Saya wong kula cekeli. Alah wong koyo mlinjo dicekeli wong nang yo wae. Nah, orang saya dadi emping. Sapa kon nek wong putri ndodok Mbak Tati mungkin mbok kan kebelet dhisik kae. Ndi ngopo? Ning dia pering lencang kiri gerak terus. Kowe rak yo nek simbah-simbah ngono iki. Simbah-simbah iki nek arep nang kamar mandi kuwi rong tekan kamar mandi wis entek. Aku nek sila apa yo enak. Ngene tekan kamar mandi wis entek ngono. Sapa sing gawa ya bisa kae. Lah ya wis kecer tekan kendi-kendi. Iya, lanjutane Mas. Lelampahan. Ah. Lelampahan Lambene catet nang kaya lambe. Ambil apa? Kaya nek pitik arep ndok. Beda. Beda. Bicara ngendok ra ngono kuwi bentuke. Reno ngira aku. Kenapa? Ngene iki. Lah berarti mah kulino ngepati. Gek tilik ana pitike waras karo ndroke rak metu rung didudul. Bapak kowe duwe ndok. Pasti ya. Nek dudul nganggo apa? Pitik ngosok nggo jempol terus bengok pitike. Dudulan mak sasan. Jajak. Oh. Dudulan. Ngerti. Aja. Piye meden? Ya kuwi mah do pitik mah ke tikus. Pitike cacat. Lah iki lho, aku gak baca iki. Mbak Sasa nang wae wis pitike wayahe iki lagi nelek putih. Jenengan sing marahi nginden siapa? Otodidak. Otodidak. Anu bukan keluarga seni. Ini pemain nanti ana otodidak. Otodidak ini maksudnya belajar sendiri tanpa bersekolah di kesenian itu ya, Pak? Coba bakit kari dhewe madhepo ning Mbak Tatin le muni yo. Tresno tulus ayo. Ngawur. Mati ganyang karo Tatin. Ayo. Gantian Tresno Gatot. Yo ora pas kos kok karo ot. Ya kan sing penting padha doa suku kata. Coba Tresno Gatot ngono. nek merubah syair iki bahaya ciptaan. Lah kowe milih tak seneni apa milih piye, ha? Ayo, milih Tresno sapa kowe? Putusno saiki. Pilih silit pitik apa kuwi? Malah aku dhewe nek silet pitik. Mas kare iso Oh, ibu saja iku lho nomor silet pitik ngono ta. Oh, bakul pitik wah kulino. Sinten sing bakal pitik? Kok copi ndelok dirijimu, Bu. Oh, lah mlinyah bener. Lah apa? Wis bisa ya terus enak bocah cilik. Terus no tulus ora apa-apa. Tresno tulus. Ora
Ini kan apa? Sepani. Tresno tulus kok madhep aku tresno tulus karo iki ora apa-apa. Tresno tulus ki boleh-boleh saja kan yang namanya tulus bukan hanya suamiku. Jadi ya tulus-tulus yang lainnya. Maksudnya tresno tulus ki tresno sing banget ngono. Wis di pacar rong? Wis. Dereng. Tenang ae. Lah yes tulus wae berarti. Gadah ding, gadah. Oh gadah. Som sing endi? Gadah pacare limo. Wah, lima. Maksudnya? Iki wong kabeh no. Yo nggih. Lima iki karo ndi? Sing endang. Sing demong. Kira tani ora pacar ini. Oh pacare sing ibot. Ora, kita selo, maaf karo Biti. Ya nek sepenting sinau dhisik ya, Ndro. Sesuk le pacaran oleh ning ya aja nganti blandang-blandang. Pirana? Sinau sing tenanan nganti lulus sesuk S1, S2 dan seterusnya. Aku es paro es belak soalnya. Iya. Ya, bukan lo, Staples gitu. Salah kok ya tekan kono barang iki ngopo? Yang ngindari kowe karepku. Malah kena strapless. Kapok. Edi. Suwe ora? Ora suwe. Ya. Ora tak jahit iki kok. Yo. Setepan sakjane ngati. Datang ukur.
Terima kasih. Sasa melezatkan setiap masakan. Kasih ya, Dik. Kok malah ikan ya? Wah, kayak Luar biasa, tetap semangat belajar sampai menjadi kayak sinden pengen terkenal. radio Argo Sosro. Nah iya tuh. Nah kan Sasa melezatkan setiap masakan. Kan ngono kuwi biasanya kita Oh, bener. Tal radio ngono. Kayak kuimu apa mu? Teng nong neng neng nong neng. Radio Argo Soso. Bahasan luar biasa. Anu terus- jenis suaranya wis apik. Halus. Halus terus anu apa jenenge cengkoke ya wis wani menggok rono menggok rene. Ora berlurus ta kaya ndekmu mau. Iya, iya, lah aku berdujur kok ya Tin. Lah iya. Atau mengko jujur kalian tenan kok. Tetap semangat belajar ya Mbak Sasa, jangan mudah putus asa, pokoknya salah iki ora apa-apa. Iya, sudah punya cita-cita? Apa? Orang sukses, bagus. Orang sukses ki piye? Gampang, tukuami sukses. Sukses terus kok. Sukses. Jadi orang sukses, gue tukuami sukses. Gue sukses terus. Lagu selanjutnya Sambel kemangi. Sambel kemangi. Oke, Singapura. Oke. Ya. Aku sambel kemangi. Di Bawani Jawa Timuran. Bawa nih. Oke. Wis gue lemper rong. Apa? Nyambel jari. Lagi kowe nggawa maneh. Gue muntrune. Aku lempere. Iya. Kowe mundune. Terus? Terus Itu lombok aku. lomboke sapa? Gue ora pakai. Hah? Kuwi lomboke bosok wis. Jalannya. Malah Lombok basa. Lah apa lombok apa? Lombok apa? Lombok. Lombok cilik sing pedes ki jenenge apa? Riwet. Rawit. Rawit. Yo. Anu yo di wene yo bosok ya Pak lombok ki yo berarti wong lanang yo ngene iki ya Pak yo. Lombok ki nek wis bosok ora kanggo. Nek tempe ki bosok malah enak banget ya Pak digunjangan surut to Pak. Mulane aja nyepeleke karo tempe. Yo nek yo. Sambel yo enak. Saya nggere tempe Kulon Progo aja. Karena aku tempe Apa kok jenenge besengek? sengek. Tempe sengek. Kuwi wujude ireng ning rasane gurih sekali. Nganil ana santene putih-putih kan. Oh. Tahu ngerti to? Ngerti ora tak? Kuwi buntel godhong apa buntel apa? Sak-sake arep buntel. Lah kan ana sing buntel plastik. Masa ya jadi ning nggon aku ya buntel godhong. Lah yo lang Gunung Kidul ana sing buntel plastik kok tempe apa buntel apa? Ayo nek buntel kathak. Tempemu. Kowe aja mancing-mancing aku to. Aku ki jane wong iki ora saru ora piye-piye lho. Tak mancing-mancing dadi aku dadi. Halo. Hanya. Maksudnya ngapa do ora percaya? Lah ikut takon jenenge tempe ra ana sing buntel godhong. Apa buntel apa lah kok pikiranmu tekan buntel kathok. Lah ya kene hanya ngono. Lah ono apa ora nek tempe buntel kathok? Ono ora? Yo reneng. Ora ini ya wis rasane nesu-nesu aku ya bur ngarang kok. Oh, udu yo keke kudu tempe ya ta. Rungokno penonton, tempe ngopo? Kita horor kabeh. Sing ora gatot bola-bali nek gatot ki ya. Iya. Iki sih sama go. Bawa nggih monggo kajine. Kita nasrek. Linggo ngatek,
Linggo ngadeg. Wis ora kuat ngadeg. Dekno tapi. Lah kan kowe bawa gak tak menikmati suaramu. Ya kok le penak teman gak tau kowe rong nyanyi bar iki kowe nyanyi dhewe. Mambiat suarane gandeng belambiangan. Ayo pergi ya meneh. aku nirok ke suara rekep. Mulai apa? Nyerang baik Muswam toro Kok gesek? kowe mangetut ke kurang kowe apike meneng kowe. yanyu wangi kan sing penting tiba nih Heeh. jadi cekoke kan beda kelan kena wetan ana Segoro. segoro Larang kidul alas angkat kan kalian tanah India berlari Taman Sari Nuswan sambelnya urung iki lagi ngeracik
Kemangi. Nggih, matur nuwun pun dikenangani Nggih. sambel kemangi. Nggih, saking angkringan ngarep dokter apa mau? Budi. Kono. Kita nggih. Iya, iki Pak Mugi laris manis teh. Nggih, matur nuwun kok do berkabar kali usaha lancar ya, Mbak. Kan sampun peparing nggih mugi diijoli sing luwih. Oke. Kalau kak malah saya kebak. Nah, iku jane katanya uga guyon, Pak. Nggih. Guyon gini arep ditambahi dianggap serius ya alhamdulillah. Maksudnya piye? Lah gimana guyon to hitung-hitungan utang-utangan gini guyon. Iya. Gini arep ditambahi ya alhamdulillah. Nek ora. Ora ya ora apa-apa kan ngomong. Tak kira ini ora kok bangetan. Ora ya kuwi. Nggih, beli pripun Pak Dalang? Nah, mereka sampun boten wonten pamrutan, boten mriki tasih. Pun telas nggih kula. Oh. Telas. Jenengan pun telas to, Bu? Telas kok izin anu. Izin. Jalan sampai gunung. Pripun? Pak Dalang mana? Pak Dalang iki arep meneh kok wis. Oh, setunggal meneh, terus Mas, setunggal meneh. sampai gunung. Oh, sampe gunung ngagem bawa batan. Oke, oke. Nek nganggo bawa urut cindene ben ora Ah, kadengan. nggih. Ibu, ibu. Dadine urut bawa. Nggih, urut. Ibu. Sik mikir anu ketutupan telop. Sik, nah. Ya. Siap. Dicepake mantune nggih dusun putih iki. Parang talun. Karang talun. Karang talun. Saben bengi nyawa Jeblek iki, Mas. Yuk. Tin, Hei, saking ngademe piye? mau ki cek utuh wis pirut cek. Ndek sapa? Urut dok terangan iki. Ucake. Digodhog ini. Macam. Ya, selanjutnya. yen mamatan menganggo dana Kelebon gedang langsung ngoceh aku. Ngoceh kok jingklek kok. Tak kira apa bar jebleknya terus judil. Aku kecil wis arep bayare iki. Matur nuwun ya, Bu. Wah, alhamdulillah. Wis. Nah, wis. Besok tanggal 26 toh. 26 apa? Bisa sore tanggal 26. Sesuk selawe. Sisuke selawe maksudnya. Kok karep pikir-pikir Mas gatot. Lah iya, nek kene mau urung jejeg tekan kono terus jejeg lek ku ngadeg. Kaya ngono ya ora jejeg. Urute kok. Suarane iki lho, Bang. Thank
men cecek iki. Enggak. Mana ya tuh ya munyem. Yang wis kayak ya unyuk. kayak gorila. Iki lho Iki kaya wong ngampet mucak. kuwi lho sindan pirang-pirang ngono kowe. Ora lah nek kono ndak dibuboni salsa iki. Bobone sasa terus digoreng. Masuk garo digoreng. Ya enak lho. Karena saya irang. Mademe kaya ngene kaya panas to Bu sampe aku. Jadi parian. Oh, ada. Macam masuk. Aurna. Pantune sakniki. Saiki nganggo parian dongake Karang Talun. Karang talun. Karang talun. Sing penting diboon. Yo, Pak Cedel. Karang talun utawa Nek mau mau diri Tuku timun tuku timun. mugi Warga ada rezeki. kata rezeki kok Warga karang talun. mugi kata rezeki warga karang talun. Amin. Jos. Rute sakniki. Ya, Pak Yo Cedel. durutke ki digrepek. Kaya wong Durutke ki pijat. digrepek. Oh, nanggo. Simbah mangun Simbah mangun. Bangun. nandur bayem Nandur bayem. Iya lah kalau karang talun Karang talun. mugi hayam Amin. Ya. Ayo. Kowe nak melu mari anu rapo. Kemo Mbah Mangun nandur bae gek karepku Mbah Mangun nandur terong apa kowe. Ya. Ya apa tuh ngene? Coba iki. ibu dokter Ibu dokter. nyuntik buto Nyuntik. Oh, masih bahasa teh kowe ta. Ketok iki sing bahasa teh Bu Dokter kowe ta. Kowe iki do pikiranmu do. Pikiranmu iki kurang luas. Nyuntik butuhe maksudnya bojone Pak To. Bojone Pak To jenenge sapa? Buta. Lah sing mriyang iki buta, sing disuntik iki buta iki maksudnya bojone Pak To. Ora kok butone suntik arep sepiro. Tak kira buta. Buta mikir. Ora ono impulse gek sepiro nek. Tapi maksudnya buta iki piye? Buta iki bojone Pak To. Ah, bojone Pak To kaya kowe bugatrot ngono lho pamane. Buta. Kok dadi betrot tapi buta. Lah sapa bojone gadang? Terus. Pak dokter nyuntik buta. mugi warga karang talun tansah Sik, ora cocok. Ayo. Bu Dokter. Kudu ya Ayo. Rasa marai. Ben belajar. Tak urus iki arepen. Ayo kowe. Salahe kok golek doktere nyuntik buta lha iya. Mumet. Coba mau nek Bu Dokter iki nyuntik dalange ora nek kepenak. Terus Ya iya. Saya gemeter perasaane kan ngono. Iya, coba. Bu Dokter apa arep ganti apa tetep Bu Dokter? Ganti wong judeg suntike ora mlebu ning gone buta. Lah kok curug coklat kaya suntike. Lah nek suntik greseme iki butane Mungkin. Warga karang talun pinter mugi manggih raharja. Dalange menang obahe. wis kebacut ganti ra dokter. Wis Ganti bong suwit apa no? Ayo coba. Yo ganti. Ganti ra wis ganti. Oh. Talun. tuku sukun Nah, bener. Tuku sukun. Nyuntik buta ra kotal gak kira lunga tung sukun dokter. Terus Syukur. Dimbleke buta. pakake buta ngono ta. Anaknya gacot. Ayo tuku sukun. digawe roti Digawe roti. Butane doyan roti. Terus warga karang talun Warga Karang Talun. rezeki Amin. Amin ning ora sida amin mau Bu Penny wis rezeki ganti rezeki liyane. Aduh. Tetep mikir ayo urusan karo tatim tetep ganti kowe. oh ya, Rezeki mau Bu Penny wis. Ayam tetem wis. Liyane ayam tetem karo rezeki. Ayo. iki tes anu dek, kuwi ora apa tes kecerdasan.
Ayo coba. Ayo. Sing kene gadah putra mugi kagungan gayi. Kowe nek manut dalange saya menggok kowe boten. Lah kae meneng ning janak ngerop jeru kek ngomong. Ding. Ben jajal tak ospek iki. Wis tau di ospek urung mlebu kuliah. Dereng. Wedi Banget kula. Aja meneh kowe wedi lho bojone wis cuk bingung ngono. Bojone tak onang nang kowe minggat. Sing penting sing penting tiboki to. Pak. Heeh, iki u. Iki mau tuku sukun ning iki to mongke tuku sukun ning. Baleni meneh, ayo. Oh, ya wis gantinan aja ning Mogiri ning endi Jogja iki nangun apa ngendi. Ya. Sing ning sukun iki ditebuki iki. Tuku sukun. Diwadahi tanpa. Badukun. Ya. Oh, dokter aku tak ganti gelet dukun. Badukun terus tuku kacang cuy. Tuku kacang Ora apa-apa ora digo gawe mriko. Urgi. mugi warga ngalem talon apa? Mugi warga Karang Talon tansah duwe bojo. Amin. Iya wis ora apa-apa. Saking jujur. Ora apa-apa. Lah jutek wong mau ki delok dokter nyuntik buta ora kodal. Akhire golek dukun iki wae. Kok golek bojo. Heeh, akhire ora kodal kok dokter golek dukun. Terus Dukun yo ora kodal meneh. tadi Tuku sukun dibleki ora kodal neh. Tentane iki mau kari krimo. Aneh lho. Lah akhire kayak kudu golek bojo kayak kudu kendro akhire uripe. Butane iki terus meneng kowe bahasa goleke bojo delelek. kayak kowe kan. Iya lah wis disuntik terusan. Lagi nyuntik lah wis bojo kayak disuntik. Ibuke yang nganggo tetep yo. Lagi disuntik. Lah wis bojo. Pikiran di desa sama sukune ra sido tak sidak. Nggih. Boleh. Boleh. Pasti sakit pun mungkin jelas sukun kayak gori jenengan nggih. Tuku sukun. Nggih, nggih. Tuku sukun. Ayo jan. Nggih. Koyojo. Mugi disen Karang Talon. Nggih. Bagya mulya. Oh, nggih. Bagya mulya entuk. Entah-entahane iki sing digoleki bojo ki lek bagyo mau to. Ayo bucep tarini, ayo mikir-mikir, ayo. Tuku soon. Tuku sukun. Ya ora apa-apa soal iki ana kok mene putih. Nek mene ireng kan kudu soon jenenge. Ngomong kulon promo. Nek kulon praga. Dusun Karang Talon. Bagya mulya. Aku tuku soon. Iki do ditakoni kowe iki nek soon ki mine putih. Nek sing mine du putih kuwi jenenge udu Aku soon. iki gagas iki bagya mulya iki bagya mulya. Ganti. Wis, aja bagyo ro si mulya. Gantiun. Ganti buke, tetep aku tak Yo. ngono. Darani aku kok darani bancing deh bancilat dan karo jenenge Sasa jenengan mau Bu Seni wis nganggo Bagyo. Bagya mulya jenengan ora entuk nganggo bagyo mulya. Bagyo. Turu ra entuk nggo buta, dokter dukun ya entuk. Tuku soun terus apa Tuku soon. Ning kulon praga. Kulon praga. Dusun Karang Talon. Tentrem rakyat. Oh ya. Saiki dalange ora mana wae ayo. Mangan penjitun. Apa penjitun? Oh, ora Apa penjitun, penjitun. Pak? Ngerti? Orang ngerti kok lo. Penjitun itu terong cilik dienggo gawe among ki jenenge penjitun. Oh, nek nggon aku kati mumul lho. Terong cilik melenus kati mumul lho. Benar apa ya? Ora ono jenenge kok. Pentingan nek nggon aku. Nek cilik iki pentel. Pentel temper. Nah, Apa jenenge? Ayo, apa Pak? Padalane mau? Mangan penjitun. mangan penjitun. Karo mangan roti. Heeh. Mugi warga Karang Talun murah sandang pangan lan rezeki. Oh, rezeki wis ya. Wis. Ya ora aku sandang pangan. Ayo. Kowe Kowe
kon wong liya, ayo kowe ganti. Lah iya. Ayo. Gadah turung. Akon wong iki kudu akon, didikon, ayo. Ora ngene-ngene. Anu. Mas Gatot pikun Mas Gatot Aku sing kena. tak cemplungke sumur. tak cemplungke sumur. Didoni. Mugi warga Karang Talun tansah subur makmur. Oke. Jenengan Kulon Progo golek napa? Kulon Progo tuku napa? Boleh soon. Golek suun. Padahal gone Kulon Progo iki gone tati mah tempe to. Oke. Karang Talun lho. Ya sampe wae. Iya nggak salah apa? Mikir entek. Gosip golek tempe Golek tempe neng gone tatin nenggone tatin Karang Talun dongakake kabeh lancar Allahumma Amin. temu ora Ora. Ora. golek tempe golek tempe neng gone tatin nenggone tatin Karang Talun wargane Karang Talun wargane donga muga-muga kaleksanan amin Allahumma amin. lah sing penting dibokin ora apa Cocok buatan Bu. cocok berarti Allahumma amin kok ora cocok iki apa nah Oh, berarti tatin marake Allahumma amin. lah mulane golek tempe ning ngene tatin Karang Talun wargane ini wargane muga-muga lancar amin Allahumma amin lah sing penting dibokin kok lah Iya. Kowe pinter kon golek tempe. lah kowe mah pinter jegore aku ning sumur Lah iya. Terus saya masa ning sumur golek tempe Tak tatin saling Nih, derek. aku tuh. Amin. Panas sudan udan panas aleng-aleng. Tapi guna. oh iki ngreo Kowe kaya Para kakang, menika bapak sepisan. Nggih. Dadi reokan rumit. Kula pinangka ketua reo. Ade ngaturaken bapak sepisan. Nggih. Oke. Jeng menika reo Putri Sugeng Persani. Kaya putri ini pun nambah pipis. Jadi ini emang teriak kakung. Mun sewu reoke kakung ketuane putri jegurke sumur. Dadi nek iso reo. Oh, Itu ya dong ada. Kowe no. lah ora reokan wis tengah siji mereka kelebon sing arep duduk sapa Tak duduk nih. wah jangan itu dari tak jegurke sumur apa tak duduk Sapa sing kelebon sapa? ya iya nek wong jagal ki sing kelebon tuh kake jagal kok Terus didudut ah? heeh Aku sing dudut. Ya kuwale. Oh sing dadi kene kok sing disut kono. Lah ya tak dudut dan itu kan. Apa kan? didudut ben Ben metu. Maksudnya ben metu setane lho. kuwi ning jero sumur setane jare mongke tak jegurke Nadian nih. iya Latihan. Nadian pandoon sar Rasul umat kang sarane. Mula apa setia ikhlas dan ikhlas. saya sing rukun ayo bu
Musik semedel. Pengen anak ngajak maju ibu ora toto-toto langsung dideke. Bro, nganti anggure kowe katut. Kecer. Terus kadung ngajak ngadep ya. Ya ben ora angker terus. Nggih. Syukur bisa. nuwun bae kata lepat jeung ngapunten dikunjungan. Apa sepatus regeng swasana nggih, Mbak? Nggih, pokoke anak leputan yang ngapunten nggih Pak Dalang, Mas Gatot. Dawas sami-sami. Iya, Mbok Sindangan masyarakat warga Intalon
Pepilih minjang sana sedaya saged pinanggih malih nggih. Mugi sedaya pinaringan sehat, rahayu wilujeng sedayanipun. Amin Mohon Allahumma amin. nuwun kula tak niliki sing dijegurke sumur ketika jeneng sutos. Sapa bajane? Kata Nggih, matur sembah nuwun. Gerakan sebagai mundur mungkin rahayu yang sami pinanggih. Lu apa mah? Keripik gedang, keripik tilo, sipik edang, katone roto, iya. Ayo nyepake dukono ratus. Udah nopo dukoso. Kepul dari diri jahit tak kerek tilo. Tuku sing rupa kumelun. Ngeneng kentias sang peke. Karangku sabun jajahan. Nanging sang tangi kipi sang gresikane ko putra kang anjuk saking wiyati bul kantar-kantar rupen dupa sumundul kaliyan dipun mati dening para dewa karang sorak kemedhak nampek mukanipun Lurah Semar Badranaya gondo